iki pecengan kula ya. Sing penting ngantuk diturunno nek kakak ketuk ya ditakokno. Ya. Panjenengan iki ngoten. Nganti ngember kiwa tengen lungguh jejer gawe toko ka. Enak mawon. Saya minta zaman sakiti mawon ya. Ayo saya semangat. Mendung peteng mangan kentang ustate ganteng sakabut. Oh, ini ya. Jadi ya berarti. Ayo semangat. Nah, boleh bisa titik-titik kok tak sepuro. Nggih. Mendung peteng mangan kentang ustate ganteng sakabut. Iya, sako baik kalau kondisi gula itu sih kayak gula cekak bistuwo, langsung mesti pakai. Oh, gula mulai ya cekak sesuai kok. Sama jenis gula tak ada. Wis gula mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzii awjaba 'alaina takrim akhilatil Islam wa kasana 'ala tarbiyati bi sholati ma'a sabr ala da'wa wa qala ala asya wa jalla wa'mur ahlaka bi sholati wastaghfir 'alaiha. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dumateng para kiai, para ulama, ustaz-ustadzah ingkang kula mulyakaken, juga Romo kiai nggih, ustaz-ustadzah niki sedaya ingkang kula mulyakaken, juga panitia takbir sedaya nggih wis kula sebutaken ya. Kula mulyakaken mugi-mugi dalu samenika niki memperingati Maulid Nabi, panjenengan dikei sehat walafiat. Seger kesehatan sampeyan yang luar biasa. Allahumma amin. Sholawat serta salam kula junjungaken dumateng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya napa beliau niki telah membimbing kula lan panjenengan sedaya ingkang ke jalan yang benar, ke jalan yang lurus. Kula lan panjenengan tasih hukum ajaran insyaallah dari agama Islam dalam keadaan iman dan Islam. Allahumma alhamdulillah. Pun dimulai nggih. Cekak suwe-suwe ya. Kula wau masyaallah jenenge lak santri marang Sukoharjo boyong golek iki lho. Kami piro anu piro ya. Wakil lu kasih kena motor kula kanteraken. Ngeng. Kegier gak itu. Ana wong meneng ondo tak tubruk tiba drosor, barang kula turut-turut mriki tak nemu rono pokoke saeko. Alhamdulillah. Panjenengan dinoten pun ada kesusu ya. Sing penting ngombe susu campur alpukat, mulai gak oleh kesusu sing penting mulai gowo. Apa? Alhamdulillah. Lo wawannya ini yang apa mau ditakon temen malih ono arek ayu temen tak takoni dibake. Ono yuyu menek keres tak takoni tak arek ayu tak stres wae. Selalu lagi. Diceritakan iki Nabi niku nggih. Alhamdulillah Nabi Muhammad iku masyaallah nggih. Dilahirno dina Senin waktu subuh tahun Gajah tanggal 12 Rabiul Awal. Alhamdulillah. Lek awak dhewe niku Nabi Muhammad iku angel. Wis ta iso dene nabi ya. Nah, awak dhewe iso niru nabi waduh wis temenan. Nah, wae jujur kabeh anu korupsi, anu wewe ya Pak nggih. Temenan. Alhamdulillah. Tadi kula panjenengan sedaya niki sampeyan ngelowong sing kaya ngeten iki menek ondo kae menek sukun ambek tangga ayo sing ru menek kena rimancep ambek tangga gak oleh iri ya gak oleh mencap nek dibutuh lampung kuburan opo sing takokno harta panjenengan masih begini gak iso sing ditakokno hanya amal perbuatan kula lan panjenengan sedaya
aman. Nek sing sugih ya ayo sing loman. Sing gak duwe ya aja ngersula nggih Bu nggih. Sugih lan miskin iki derajate manungsa di hadapane Gusti Allah niku kok. Dinampan wis ditaku titik pada lu gantian iki ya. Anda di rumah saya bisa nggak? Saya apa wis saya? Ayo Bang. Sholatullah, sholatullah, salamullah ala toha, rasulillah. Sholatullah, sholatullah, salamullah ala yasin, ono wali asmani sunan giri ngajari urip iki ben mati ati ojo nganti kelebeni salatullah salamullah salamullah Baru-baru kali ini di Surabaya seperti itu ya Bu ya. Ya. Ya kakake. Endi ana anak sing iso nyenengno atine wong tuwa, jembakno atine wong tuwa, bungano atine wong tuwa. Anak sing gelem sedekah nang wong tuwa meh dipirsani kali Allah. Nek wis dipirsani kali Allah, anak sing gati nang wong tuwa, anak sing ngerti nang wong tuwa, iki anak sing iso mlebu swargane Gusti Allah. Ini mboten. Aja sampe kali cilik banyune santer, nek kali gedhe banyune tawa. Nek cilik panjenengan kabeh kudu pinter, tapi lek wis gedhe, lek wis rabi, lek wis dadi wong pangkat, aja sampe lali barek wong. Temenan. Aja ya. Jadi Umay Rama, bila kau sayang pada bojomu lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu lebih patuhlah kepada
Saya kira-kira mututan ini gitu. Dikei ya hukum. Kilo mak 2 juta kilo makan kilo tak kilo sampai kei. Hah? Kan. Yo gak kabeh yo. Lek wong tua maju, lek wong tua maju anak dadi ratu, nek anak maju wong tua dadi iya. Aja ya temenan. Ya Budi, tadi kula lan panjangan nek wis suke ya ayo sing kedah akeh amal ibadahe ya. Mas dipersiapkan lagu 5 Mas. Lek gak iso wis pekna kabeh. Saya tak ngombe duit dulu ya. Ini ya, balik kerukunan. Oleh pendunya ya sing hati-hati aja nuruti senenge hati. Kalau nomor ini golek rezeki tapi kudu eling sanggenge mah. Sebabnya mati ku wis mesti wong gak salat ngaji ku bakal rugi. Wonten kuburan setengah mati, mungkar lan nakir padha beto. Nek udan-udan gawe sandal yang krungu adzan ayo nangku. Godhong salam kabeh papat yen ngaku Islam monggo jamaah ana tuku tomat mbok kemiri yang krungu komat ya sama ae aja sampe ke. Mbek. Kadang-kadang ya lanjut. Pesan Nabi pada semua umatnya. Jaga 5 sebelum datangnya 5. Pertama, jaga kuda sebelum tuamu. Kedua, jaga kaya sebelum miskinmu. Ketiga, jaga sempat sebelum sakitmu. Jaga sehat sebelum sakitmu. Jaga hidup sebelum matimu. Tak mau takut apa-apa. Opo waras saya anak kono sekabeh penak kok. Kami ikhlas apa kesulo paling nganggur paling ngati takon ya. Ya. Selagi kau sehat, pikir jangan dia. Usia yang muda, jangan kau sia-sia. Selagi kau kaya, jangan goyah-goyah. Gunakanlah harta di dalam kesatuan, agar hidupmu tidak berugi. Di saat hidup yang singkat ini, agar kau tak menyesal nanti. Di saat kau menghadapi lagi. Wis boys. Iya, mencapai dia. Tenang aja, tadi tak kayak ya aku saya begini. Tadi di mau lagu lumayan ramah. Ya, saya ada saya kiri atau KLV lumayan ramah. Cinta kau ikan dirapi lo kertu. Di nomor
wis pedet arane sapi gak kaget arek sapi. Kadang-kadang wong tuwa iku wis dilingno ya nah aja mulai bengi-bengi mulai parah kayak gini nah aja mulai bengi-bengi mulai parah akhirnya kebablasan jurusannya nang Pandaan Kediri Bogor mari gendaan gak dirapinya lu temen aja akhirnya Pandaan Kediri Bogor mari gendaan gak dirapinya Nyor. berhubung karena keimanannya jebol ketakwaannya gak kuat akhirnya ya akhirnya kena kates gantung bunda kempes mulai iman gara-gara dulinan pen wong tuane akhirnya mulai ya akhirnya kayak ngono ada lanang kayak alamat palsu ya wong tua boleh ya mbak anak nanti calon mantuku sampai penyanyi kemana sampai kayak ngono kemenang insya Allah temen-temen bakal ngonten ya insya Allah ya alhamdulillah aja sampai ya mengingat cinta tanpa akal berakibat fatal main api memang berbahaya itu ya ayo didasari keimanan ketakwaan ya Bu ya temenan sahabat kamu ya wis kula sampeyan ningali kula iki mboten belajar mboten gila soalnya ustaz paling main iki bulan iki lho ustaz ya gak kabeh ustaz iku ustaz iki ngurusi barang sing murtad lek ana wong gaya ayu guys soal ketat ngomong ya pecinta kok ae wis ora menungso ya ini mboten nah itu ada perbedaan nek dia diceluk haji amin sewu iso maca awak tekate ngaji nang Gusti Allah sing pinter ngaji iso muti santrine Bu nggih mboten nah saiki gede celuk haji ada iso umrah celuk haji ku keliru ya kata diceluk haji iso noto awak guyune hahaha lek ora berkat mulih nomor 1 ngono ae insyaallah temen mboten enten ya ini cari bojoku gadut-gadut tuku nang Trenggalek iwak bandeng tuku nang Kertosono gak main itu masih rupaku elek cari bojoku ganteng kaya ora kamu ya Allah tapi kamu alhamdulillah ya wis karena mengenai lu dianggap mulai ya jalan ini rezeki tak tahu pilih tuh masih undangan tak tahu pilih lu temenan ayo sama si David tak pilih apa ya lu temenan ayo rupane lu ya apa di nawatan nah saya kita harapi mulai terdidik ya apa ya wong wedok dirapi lanang iki lho apa sih? Duwe. Wong wedok dirapi lanang iki lho apa sampean? Duwe. Tak benerno, gak apa-apa. Ya. Wong wedok dirapi lanang iki temenan ya yo kandhane apa-apa kandhane harta dan kekayaan jemur-mur ojo sak lanang ku temenan. Sak lanang. Aku keturutan ben Rabi Ayu golek yuyu nang kali poro di bojo ayu digondol wong ku temenan lho ya tapi makanya nyata niku Pak Harno lho ada saksine temenan wis sangur golek apa ngelek nae ana prau malang-malang ana getek pinggir kali Rabi Ayu tuh asilang-ilang aku ora enek kita jadi temenan yo akan dari namanya Pak ya temen ojo golek ayu-ayu temenan ojo njaluk apa-apa, njaluk harta dan kekayaan ojo Bu, temenan. Lek ana wong lanang bukan nyambut gawe, lek ana wong lanang ngucap assalamualaikum sampai jawab iku kuwi. Waalaikum. Dengan melambaikan tangan cium jauh, sampean kudu iso dilendokno ambek bojo sampean. Ya Bu ya. Berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan.
Lah ya aku ate grogi aku iki mawon. Wate wong iki kabeh. Ya. Ya iki jenenge jamu beras kencur, tujuh lemu ngrusak oka. Terus mari. Jamu beras kencur, tujuh lemu ngrusak oka. Asur. Kau kan susah niki masyaallah piring wis situ tok di tengah. Kalau mau aku jebol maneh apa? Tadi kudu ditongakno iku nggih. Masih wong lanang ya kudu sing jujur. Lek ora kaya ya nang cepet dikandakno bojone nang dikekno. Kudu sing jujur nggih Pak nggih. Aja sampe gak jujur, tilpu nang bojo sampean. Sampean ndelok apa iki ana kelebihan apa jenenge? Anu bayaran iki apa? Wong wedok mundur maneh Bu. Menyanyi maneh karo India. Ya. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Tapi yang ku harap papa pulang tetap membawa kesetiaan. Ojo sing ditakon dhewe ae kok menes ati ora lanang iki temenan. Ate wong lanang ditakoni gak oleh kaya wong wedok dilempit kaya angka 10 sing ditakon duwe gak oleh kaya gak oleh duwe akhire wong wedok kekecot gugur lemari wong wedok nyoto gak mari mah teko wong Pak. Ya apa ya ojo temen sakno ndelok lanang temen wet-weten Bu temenan ganti wong lanang gak iso balekno berkat semen temenan lho. Ya wis kadung kene bekecot kok lemari nyocot gak mari-mari menes wong lanang iki. Dino mboten? Tak karape wong lanang. Ya. Maju wong lanang ya kaya ngono, lek ora kaya pitik aja tinggal pola pikir gak karuan yo Pak yo. Sing jujur. Ya. Aja tinggal pola pikir gak karuan, wong nek dikai dhuwit akeh sak milike iki akhire Coca-Cola wadahi botol, wong nek kakean pola garang celonone do. Ngono bojo sampean. Temen Pak, duwe sampean akeh hati-hati yo. Coca-Cola wadahi botol, wong nek kakean pola garang celonone do. Wis aku tok sing dobol. Lah lek wis kedobolan kaya ngono iku hati-hati, mangan gaplek kombine sino, duwike entek kakean nanggon. Wah, tadi ngono ngalami wae. Enak jangan walu gak kaya jangan blonceng, enak diwayu gak kaya ijen, temenan. Sakitnya di sini ya Bu ya, temenan. Alhamdulillah. Ini kadang utangnya orang akeh aku ibu ya Bu. Utangnya orang ini cik makan minggu cik ono kan. Oke namanya tetap kesempatan utang nunggu cik utangan tetap no. Kok pengen utang sama yang putus? Kemana? Belum nyanyi titik? Titik ya SMS ya masih. Mau kok ayo. Wes, mulai Bang. Bang SMS siapa ini Bang? Ake wong stres bikin nong. Bang SMS siapa ini Bang? Ake wong stres bikin nong. Kabur baru sekali ditokang, nyambut gawe terus gawe nyaut. Kalau banyak hutang, sayalah rajanya. Bang SMS siapa ini Bang? Ake wong stres bikin nong. Kabur baru sekali ditokang, nyambut gawe terus gawe nyaut. Aku bingung besok mulai bunda ini loh. Kabeh wong ini ya. Apa sing penting masuk utang, katange dioceki cek asin, utange dikeki cek kai. Oh wae lho bebane nang ya.
Anggere aku iso ndelokno sampean aku di omah lho ben tentu iso ndelokno bojoku. Lho iya. Iya temenan. Temenan, Pak. Amin saya kula cerita sapi Bu, temenan Bu. Loh, ya, dikandani to. Cerita sapi kula. Pak, bikin dua ta, Pak? Nah iya. Kata lah, saya mah goreng ini kali corona loh. Di bojo ae bondo luwang ngene lho. Wis, temenan. Saking di sini Bu masalah lanang di sakon itu sakit. Mari boleh maneh ngono dieling-eling Bu. Soalnya satu anak apa tadi. Karena apa kata temenan ya. Marung sikat odol, karena apa kata model-model lanang. Kita sapi gua ini kita bayar nominasi ini terjadi yang Kenapa baru kan, Pak? lo gak baru mana itu tak kayak lagu kemarin baru tenang aja kalau ngomong belok lo awas lo pakai kemarin baru ya tenang hati-hati yo soal sih ini kemarin baru ayo temen hati-hati yo lo yo bangga jadi kacamata pikiran gak enak-enak dari pikiran iya, kan ditengok nama nekat sebentar lagi kalau satu kepelukanku ya, hari saya ibu-ibu pulau cinta studio ragu oleh rondo cinta ragu benowo karena Arab itu memang aku tambah tuh ini mana Buya Pak alhamdulillah, iso kompak kayak gini hari ini. Juga lagi kemarin nanya gak pantas. Saya tanggung gitu. Katri tanggung dan pulang di bawah. Ya. Sampean ya, lek gak diguyoni, lek ate cerita nabi tok wis ta. Ngantuk boleh. Sampun delok kaya ngene iki ae ya. Nggih temenan. Kula cerita sapi ya dari guyon kemarin ya. Wis berat rasane temenan. Wis ya masih kematen anyar, jare jalan lagu kematen anyar. Ayo wis kalau bisa. Nah, bisa dimulai ya. Tapi lu di sini ini belum tinggi ya, teman. Alhamdulillah, ayo mulai. Ayo kemudian nih. Paling enak dadi kemanten anyar, arep-arep awinang buyar, sampai bengi wis mlebu kamar, kepingin bukan barang sing barang anyar jenenge ngaku, diwenehi toko teparu, dibuter kertas apaan hijau, barang dibuka tata menoleh bakso. Sirai ciri api sembarang arep nek bener ayu ayu bakal ono ayu manukku Tuku saka kumblena tujuku ayu saka bunga-bunga salatu salamullah ala taha rasulillah salatu salamullah ala yasin habibillah
kuat tenan. Soalnya anu nabu warang-warang tak beno. Alhamdulillah. Apa Bu ya sehat ya. Nah iya. Ya Allah. Kemantenannya. Ya Allah, Dik. Kok gak ketut biyen-biyen. Ya. Wis. Tadi kula lan panjenengan sedaya panggih. Ayo goreng kaya ngene iki ya. Kan OTOT mangkli sukun 1 RT 1 RW ayo sing ru. Temenan Pak. Iki ayo dijogo kerukunan iki nggih Pak nggih. Lek rukun temenan. Oh ya temenan. Ya. Nggih Pak RW ini, alhamdulillah ganteng. Ya. Kadang dibacok cel masih ganteng lek bojo ganteng iki sing ya RT. Cuma ya ngono ya. Umure sanu bae. 17 pindho. Untune teras pikire gendut. Tapi kula lan panjenengan sedaya magrib-magrib maca nang sawah, lampu-lampu nang Sumatera. Mumpung sing urip ayo nglakoni ibadah, ngaji lan sembahyang nang lakono. Nggih mboten. Pamananku. Nah, apa kula lan panjenengan ketika salat? Karena salat niku menghapus dosa sing boten kuat. Lah kuwatir sithik lek mboten salat, kali Gusti. Ana iku lan panjenengan sedaya iki ya bukti ana Gusti. Ana ing alam sing kaya ngene iki ya bukti ana Gusti. Nggih mboten. Iring beras sang Warakrama awake waras aja sembrono. Nomor 1 ayo netepi agama, salat 5 waktu aja sampai ditinggal. Apa? Nggih mboten. Nggih. Temenan salat iki aja sampai ditinggalno temenan. Wis apa ae ayo eling nang Gusti Allah gitu Nah, dadi kula lan panjenengan aja suwi-suwi ku yo. Sano sampean ndelok nare aku sano. Rene. Kok asal kapan kula niku. Kalau umpamane kula ya. Terus waktu mau ini marung-marung mau ini tak mati ning untung kula ya. Kano nggih, napa wonten. Tapi kula ibu sampeyan mawon aja susuhe kula ya. Sapi-apike wong masih duwe dosa, saelek-eleke wong yo belum tentu cila. Mamula urip ning bumi iki tujuane iku mau wis ambek tangga ya sing mati aja sampe atine berkiteten ya. Tapi mlebu swarga sampean ya apa carane mlebu swarga? Ya angel. Awuruki gampang mlebu swarga itu. Kayak dari iki Pak nggih sing anu dari opo ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza sholati maratu qamsaha wa shomat sahroha wa widha wa jauha wa ata'at jaujaha dan wala janata rabbiha. Lek ana wong wedok gelem salat 5 waktu, gelem poso nang bulan Ramadan, ya gelem taat nang wong lanang ya. Gelem njaga kahormatane wong lanang iki wong wedok iso mlebu swarga Gusti. Ya apa carane mantu iso mlebu swarga Gusti Allah? Apaan ya apa Pak iki Pak? Udah mau dene Pak pantes. Ayo. Ya apa carane iso mlebu swarga Gusti Allah? Ngambungi wong lanang jembule. Iku sana. Carane iso mlebu swarga Gusti Allah gampang, Bu. Balik maneh nang omahe Rama. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Sampai hibur lanang kok ngene iki. Ojo teko mbak tapi apa sepuro ojo. Sano masih wong lanang bukan ono rene sangono lek duwe iki 4 juta ngono. Namun, nggih, nggih ora. Udah mancing lho Pak, 2 juta lho. Jalan ini masih gede sampean. Temenan. Kula nek
gede isih sarapan bojoku disarapani Pak Kopi Pak Padel. Kadang-kadang mari nek nonton dengkul meja. Di sana nih Bu yo. Aja ora nang nyambut gawe iku ki lho sang 20 nek kamore cok sakno. Iku bocor kendaraan bensin gorengan. Sakno golek duwe. Ya. Kadang lanang ku masyaallah, klambine ngawring wong wedok kudune pimpong. Golek bayaran masalah dicak metu gak gelem, metu pisan dari sadar didik ngarep lho. Ora nang kaya wis kaos situk lho garis 100. Diseret Bu. Aku dhewe tau ngalami Bu. Ya, diseret. Aja iku kono 103. Iku ae padha ae barek aku. Niku ya. Temen Bu, sakno ndelok lanang Bu. Wis jembare ndas gawe sikil-sikil gawe ndas ya. Lho temenan kalau lanang nangis kok temenan kalau sikil berkah. Lho temenan. Apa maneh tadi janda kaya ngene wae bisa yo ya. Bisa yo. Ya. Lho iki kadang-kadang sampe ngintip di omah lak menyanyi. Lho iya. Serba salah kalau menjadi janda. Banyak orang lelaki memandang rendah. Loh, oh benar. Ini kata tuh togoku lah. Lu cara nomor tipu nih. Wah, ini kan uang ngakak tambah enak sih. Tenang aja. Nomor rekening Gus. Iya sama kalau nomor rekening ya, bagus. Bisa. Oke ini dari Agustus September tak putus-putus berbeda tapi nomor. Wes, tadi perlawanan dengan bunyi pangapunten iki iki wis tau apa meneh nggak mau kemarin susu. Mboten kuat hukuman. Apunten nggih. Wis ceritane nabi niku mboten kuat ya Pak nggih. Alhamdulillah kula doakan sedaya niki dalam kesehatan yang luar biasa niku nggih. Mengingat zaman saniki zaman wis edan. Ya Allah kula lan panjenengan iki paring kula dalane wong kang sing duwe iman, mugi-mugi diparingi kak jembar rezekine, jembar ibadahe, jembar ngatur rumah tanggane. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya niki mengingat ya Allah ingkang Maha Mirah, mugi-mugi sedaya niki diparingi rezeki ingkang kathah, ingkang barokah, supados sedaya nantinya dengan husnul khotimah. Amin. Nggih, tadi kula lan panjenengan, kula nyuwun pangapunten, kula matur suwun dumateng anu niku nggih agane lah gending-gendingane ya. Kula kiri sampeyan mawon. Janjiku padamu takkan aku lupakan bahwa satu saat izin Tuhan nanti insya Allah kita ceramah lagi. Insya Allah nek diundang lagi terek. Ini kamu saja begini. Gus iki janji Gus. Abang maneh ya luntur wong sing ijo iso dadi pote ayo. Ujan maneh kang luyur wong sing duwe bojo yo gak tau mulih. Gara-gara ngombe kopi geplokan mari rabi gak katok. Ya. Ora katokan. Ate anu diolano bojone ya perang botokan. Akeh wae gak katokan. Ya Bu ya. Ya Allah, sampai di bae seneng guyon Bu ya. Alhamdulillah. Nek gak guyon temenan Bu. Masih sampai di dalam rumah tangga guyono wae, masa-masa utang akeh durung. Ya. Utang aja dipikir disalur rek ono. Rek ana ya semoyo. Nggih Bu nggih. Wis kula nyanyiaken ngoten lho niku wau ya.
Ini nek sampean utang masuk mari ngono ditagih kan nyaur-nyaur iku jenenge iwak asin jangan lodeh. Tak duwe isin deh. Ya. Temen iwak asin jangan lodeh kan duwe isin deh. Ya. Karena ngono sampeyan pinter kari bahasane. Lho sinden. Ya. Kok gak gendeng ambek aku. Sinden sampeyan. Si apa sih kepengin terus suaranya. Sembarang dilakukan. Lima bagus. Ini bisa kita dulu bisa. Sembarang bisa. Khusus Pak RW. Para
sih. Bojomu enek tanggan kan sih. Lu ngono bisa. Mboten monggo Gus, kula rondo payet Gus. Tenang ae, Dik, tenang. Nah, kok merah masih Sidoarjo ya. Ora apa sih? Tak terus apa iki rondo. Ya Allah. Tapi di wau perkara amal itu gitu sing dianu ibu di wau. Dadi Gusti Allah niku wong kok aman. Insyaallah sampe dawuh amal ladina amalu wa amilu sholihat falahum jannatul mawasulu bima kanu ya malu. Amal itu kanggo wong beriman. Amal awak cek dadi wong saleh. Lah wong saleh iku bakal mlebu swarga apa sadurunge sing sampean amal iku mau. Nggih? Ayo Gus. Aku kepingin jalan. Sisan wis, kamu sampe sore kowe. Nulari. Duit banget Gus. Aku kok duit, aku nek jeluk sampe tulungi ya. Oke. Ini. Mantuk bingung masuk besok. Seneng deh. Wetengku senep kakean mangan rujak lawang dineti sono luar. Aku nginep di ana sing ngajak dhewe ketangkep bejaning awak. Ngono-ngono salahku dhewe. Mau etek ini ya. Ya apa? Saya ya. Pantangan Gus, sampe kali kula niku koyo. Pantangan. Apa? Iya. Kok taware bojoku. Ya apa tenone di rumah ngomong ae dibenani lho. Kok disaksekno sampe iki. Masih sing iki kok gak apa-apa bisa. Sisa. Gak apa-apa. Iya wis. Utaran ngomonganmu. Oh, pinten iki Gus? Lho sifat iki kaya coba isi pentol. Engko bojo loro royokan. Lah. Kok dong bilang, sak ngene sih tadi. Oh ya. Ceramah tadi banyolan. Gak apa-apa ya. Nah. Wes ayo kabeh iki. Ayo. Salatullah aku cocok. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah. Terus naik. Enggak bisa. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salat iku kunci swarga, mula ojo nganti ditinggalno. Sebab iku perintah sing kuwasa, ayo dilakoni nganti sampurna. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Koko panas ngelakon-nono sing kabeh perintah agama. Kanthi ikhlas tanpa ngersula tinimbang nganggur sing tanpa guna. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Syukur yang gelem sholat jamaah, kandarane wis dilangkung kadang. Kula wong urip ayo padha istiqomah, insyaallah mati iki Gusti
Khotimah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Apa malih? Pernah dereng, Bos? Pernah dereng. Yo, aku apa jari ngono ae. Wong anak pati ditari. Ana tanggal 6 ae. Ora tanggal tuwek. Ini janjine nih, Bos. Yo. Ini janjine. Arep iki mentek kok kopi susu es lele peta gelasi. Kok tek ku awakmu ninggalake aku ora iki bareng diwayati. Aku lho diwayati. Sebenarnya apa sih, Bos? Lho. Kamu niku anak diutu. Bojoku ayu gak diutu. Kalau saya nggak ada, kok Bos top Iya, jadi. syukur alhamdulillah. Anak piro? Baru ngomong anak Bos, Sisin. Lho. Kanggo anak. Kata Bos, Sisin makane. Kalau saya Bos, Iku anak kabeh mercek. Aku ora bisa sampe anak iso anu, apa jenenge? Angkane anak terus sepatu, kok tiba anak tiba putu kemeringet ngono ta. itu puluhan kan itu sebenarnya. Ya iso berkesali anak, awakane mikir anak. Iya, nggak ngorong. Heeh. Lalu lo gay, Iya, tapi ngomong. tapi ya lumayan juga ya. Ya Allah. Sampai ini tak takon itu mendung sak kene kayak saksi nih ya. Iya. Kira-kira iya. Iya. Darat-darat sama saksi ini, Bang. Ya Allah. Betul nanti Bos, nambah meter. Iya, untuk ini ditek-tek ya. Harus ngetek kayak orang bisa mulai. Ya Allah. Nggak tahu. Si kenalan jenis sope. Kulo kan. Jeneng kulo niku. Apa jeneng laras apa sengaja? Sing lawas, sing lawas. Alas, aku jeneng biyen Bos nggih. Riyasin. Ya, sing lawas. Sing anyar. Bos, ini kemauan dari darat. Yo, bae kok manohara ta opo. Sarine. Sarintel. Ya. Sandalmu ukurane piro? Sisa. Kamu yang kayak bilang. Temennya apa? Lho, aku gak temenan sampean. Lu udah Bos kalau tadi nih Bos. Lo bahaya tak sih? Bahaya. Kekuatannya lo. Oh. Saya naik ini nyawa gila dia. Sekarang mel matamu ayam dulu. Nah, kayak gini. Dari tiba-tiba hati sandaran kuat mau tadi udah jalan jalan. Mikir awakmu ngenes. Awak apa? Anak enam bisa kilo-kilo nih aku. Ya bisa karepmu menyanyi. Lari janjine Mbak Sri aja yo. Ya lah lah lah. Salatullah salamullah Asik. Ayo
kita sederhana bekal no alam dunia Iya. Masalah anak itu. Ya Allah, ya Allah. Berarti anak ini budi-budi. Ya Allah. Mumpung panjenengan jinwi wong tuwa. Nggih. Sangang wulan 10 dina ngandung sira ning alam garwa. Nalika tataane nyawa kanggo anak wong tuwa rida ngene mboten wong tuwa ngger kerjane sora gak kenal wengi kelawan rina mulana aja kok gawe lara wong tuwa kunci sukses dunya ngene mboten Bu Mamula lek wis mati ayo ditongakno ya Bu ya dumae anak sing dijagakno temenan dumah anak sing saleh cek iso ben mlebu swarga nggih Bu ya kudu ditongakno wong arek saiki kok aja sampe ya Bu ya guru males budi harus balas dendam kabeh saiki teman tenang ae mak aku di sekolah dikirim sampean temen barang lulus sekolah jika nyambut kayak telung dino sih nyengkak anaknya wong lakoti kau nangis walah mak boten kuluwe ana ketan kok no mak aku gede ana rondo nang takokno anakku temenan anak lu kuat ya merigis-rigis sedangkan wong tua di belakang kuat menangis dientong dirus ora Bu kula nate ngalami Bu bulan gawe ote-ote bubu sarjen mari duwe gawe kabeh mlebu gaden ini katin rabi awakmu abang tek udah saya urung yang ngono urung buka lorong gurung ae njalukane njaluk sandang jeneng ngarep ya apa titi awakmu ngono temen nyenengno anak kabeh nyenengno anak aja sampe anak gak nyenengno wong temenan nggih ya mboten Bu wis nganyo ati panteni entek nang ngono iki nah wis gantian kono sisa ndak boleh aku bilang gantian Gus rondo sitok ning Gus iya monggo budian oh ya ini Sallu ala Nabi Muhammad. Lagu sakarap Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad. boleh tanggal Ya Rabbi salli ala Muhammad. Salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi Oke.
Suarane enak kan. Ya apa iso muli. Wetan kaliku, ulon kali kate nyabrang, kano upote. Ayo monggo. Wetan kali, yo wetan gati kulon gati kate tak tinggal padha abote. Kamu ya kayak ini dia yang apa terus sampai ini mangan apa sih kalau apa suara sampai pada enak-enak ini padahal kami buju Kodok, Gus. kodok kalungan kuat boyongmu sih gak kuat tenang aja aku sih mijeti kok Sita, ini nggak pengajian tanah awal ini. Tanah nggak loker jauh. Ya apa? Boleh telepon kan ini ya apa ini? Ya Allah, atau anak Swargo nih. Tenang, apa ngulu kata tak suatu mangan roh binang tak selawe. Lihat turu ke bola aku kok harus sana panah atau lewat TV. Saya sahur anak istri kayak itu berat sah. Ya apa? Itu seragam. Itu seragam. Lihat kalau seragam ngomong aku. Iki Boleh kita pun di pulau sama mertuaku. gampang. Yang penting pertelepon halus suara percobaan kalau undaan dulu. Ayo berlayar. Halo, kalian dia. Ya wis kantor-kantor semua. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu Tak keliru aku mengaku gimana. Ya Rasulullah sallallahu alaihi Masih mulai bahas sampai Bye.
bisa. Kita rezeki nih, barokah umure. Sing kurang-kurang enten no. Boleh masuk angin begitu tak kerokan yang dulu. Tapi ngeroi kok sekrok anak-anak. Sisa. Ya, wis hati-hati ya. Lanang-lanang, Iman perahu layar. Ono perahu jare mangon malam-malam ono kekek di tali ya Pak ya. Tapi ayu kuwi silang-ilang, anggur elek-elek nek diterpijeti ya Bu ya. Temenan. Sampeyan biyen sampeyan pijeti ya bojo sampeyan. Nggih Gus, Nanti bojo sampeyan ben kena opo? pun anu Gus, pun suwardi Gus. Nggih, kena opo? Kecelakaan Gus. Lho, sopi wak dadar. Wonge nyosok pake motor. Nggih. Oh, dari saya Gus Allah Gus. Iya, tapi kok ngono ya. Sing kita sabar ya. Masalah wong loro iso padha kaya ngene. Sampai dilap ya miti kok sampe kekes tok. Ya apa kaya ngene? Iku mangkon lelap. Kok kekes tok iki. Gus, itu kan bulan-bulan itu di dokter Gus. Akhirnya kalau sampean oleh aku kok gak sampean lelap aku. Ini tak Gus, untang Wis duwe ini arek ayu ya anak enam. Wedi aku kok mangan kok keliru pencit. Wis tak ala apa tambah mancat-mancit. Ya. Amin nih Gus, itu kalau biar guru kula selopek dewe Gus. Mari ngono. Itu lo biar selopek dewe guru kula Gus. Aku tadi gurumu lah gak apa tadi. Tadi gurumu lah gak apa aku. Iya. Ini mau ngisi kok bisa saya mau sampai kayak apa-apa. Ya Allah, guru riwayatku sampai nanti. Boten Gus, kita ini magang titik-titik mal Gus bukan kata. Cintaku hanya kamu, kamu cinta, cinta monyet. Ayo terus. Ya apa? Kamu cinta, cinta monyet. Ustaznya kayak monyet. Senengannya itu penyet. Si awakmu. Akhiran begini, kan apa-apa dibaik tahu tek. Rupanya ayu tapi ngetek. Ini kan bener-bener. Wong lu tanda kaya ngene. Wis mrene aja dilak kaya ngono. Kok apa lah? Iki lho apa kabeh kok ngene. Itu enggak ini apa ya gak apa-apa nggih. Ditongakno nggih Bu nggih. Wis bojo wis mlebu kaya ngono ya sing ditongakno. Sing wis mati ya wis mati ya Bu ya. Sing urip iki ae ya kok penono. Ini ngoten ta Gus. Iya. Iya. Kalau kan buatan iku Gus. Ana makasih pun aku. Jare mana? Ini kan kalau Gus aspaya tenan Gus. Apa-apa. Kan aku mulai itu gak bendino sih Bik. Gak bendino Bik. Gak ulang pisan. Apa? Agama lama-lama ini kok Ustadz di mana-mana kan? Gampang masalah ini sing penting awakmu iki lho. Saulan pisan seperti Jombang iki duwe pabrik. Engko pokok gak digoyang duit tak tarik apa nek Jombang. Hah? Gampang Gus, masalah golek penggawean kula biyen. Mangga biyen nggih. Ya Allah. Ya Allah. Tapi boleh kabeh mulai kaya omongan loro ya. Berkatku pengen. Boleh enak sih. Angkope. Yo pengen ya apa wis. Iya. Nah, nek kaya niku PPT kok kaya ngene lah iki. Bisa kita mana ya bojo anu ya. Oleh anu nyaro Pak Herno pilkune ya. Tapi lek ana bojoku yo mekik nae ya. Ya, rahasiane ya. Nggih. Masyaallah. Mas Herno,
Soalnya anak buah juga tadi lah enak sih. Tadi kalau saat ini kali paham. Ya, saat bekerja. Wes, wes agak kangen ah. Oke. Saya gue kalau dari dulu aja. Orang ngomong, saya gila. Ah, main wes ngomong, mendupat kok beratang. Tak mungkin ganteng, saya kabur binatang. Jadi dia enggak, melok enggak kamu. Ya kamu tenggelam, enggak senang loh. Seneng kok duwe bojo nek muni ne. Ah, nek iki kata. Iki malu ceramah gak keliru tadi iki malu. Tapi gak ngomong kok ya. Ya Allah, Bi. Ukurane rambutmu nomor piro? L bos L. KSL lah. Betul L. Kudune itu mepak gampang kok. Kata gue nek kau dua kali kresek ngono. Wis ngapi tasik suwe. Oh, kasih saya. Alhamdulillah. Nggih. Ari-ari kok OTW Mas tak lucu iki. Sopi. Oh, sorry. Mas itu saya lihat dulu semua mas ini. Iya. Aduh, ya ADR. Ari-ari yang nontonnya aja sampai lali bareng koncone ya. Tadi pun kan susu itu ya, ayo lah terus itu anu nih, apa ilmu nih bikin ya. Tadi penting aja nama gambarnya aku mana, rek kemudian 5 tahun muda, mulai itu ya. Kocok hati bener, bisa popo. Mas Redi berlari ya. Apa ini? Mau kere. Salah. Apa-apa ayo guyon ya ojo mangelan. Ya padahal gitu sih gak seneng yo kabeh mangkel. Gitu. Aja gubui ta Mas Bari. Kamu yo apa gedene kok ngapain? Ini dorong kamu delok lu gubui ya. Nggih. Tadi iki pun dari saking nggih kula nulati pangapunten nggih. Karena tentu kata kula sing cocok dumateng panjenengan sedaya kula nyuwun agungé pangapunten nggih. Antene suruhan kula niki tak bikin koplak asline tak bikin koplak. Iya. Oh kula tak bikin koplak. Sing dimaksud koplak dulu kok tak cocok jiplak. Wong oleh koplak awake tak cocok koplak pikirane ya Bu ya. Koplak pikirane jenenge stres wong bakal menurut kok hanya iman dan anggur terlalu lama juga bikin Stres. kenakalan anak juga bikin Stres. atau rondo juga bikin Stres. kata terus no malas tadi pulau pasarakan Bapak Yono ini sesepuh ini gitu saya supaya Abdul bukannya kurang lebih mungkin saya ini gitu Pak, aku kan dipakai tadi keluarga sampai tenmawon gitu keluarga sampai tenmawon pokok minggu itu tawon cepat semantan di sampai tenmawon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.